pun kakang iki ngrumangsani ora kadenungan kawignan kadigdayan apa dene kanuragan. Mongko sing jenengane ratu mono yen to nyekel bawat pemerintahan sini ya kudu kadenungan kanuragan apa dene kasudibian. Mongko pun kakang kinajan tinemune tiba tuwa ning pun kakang ngrumangsani yen to pun kakang jublut ing nalar supake budi nyatane nalika pun kakang barengan lan si Adi kuwi ana ing pawiyatan Yayi Danar Merak bisa oleh gelar S2 kepara malah adiku kumendeng bakal dadi dokter ning pun kakang DO Yai. Mula pun kakang rumangsani pun kakang kudu kepiye supaya handayeng bawana lan bisa kadunungan kasudibian pun kakang mundhut wawasane si Adi piye Yayi Danar Merak apa dene diajeng kumendeng. Yayi kumendeng sing bakal matur luwih dhisik marang Koko Prabu aku apa jeneng sira. Kula nderek Kakang Mas Danar Merak panjenengan napa kula? Ha iya iki kudu cetha aku apa kowe sing luwih dhisik ning antarane aku kelawan kowe apike lamun to bareng iki malah saya kepenak. Ning sing jenenge bareng kuwi angel lho Kang Mas. Kok iso angel? Bareng kuwi nek ora kangsen angel. Saestu. Oh. Dadi kudu kangsen arep jam pira gek ning ndi ngoten niku lho biasane. Ya cocok. Yen tak bajot-bajotne mundak tekan ngendi-ngendi iki mengko. Elingo to, elingo kowe isih sedulur. Aja ngrebuk babakan kaya mangkono piye? Lho sing dadi wawasane si Adi piye? Kok sik Kakang. Sedulur lak beda mbok. Antarane Danar Merak kelawan Yayi Kumendeng kuwi nadyanto padha-padha kadang ning beda mbok. Tur mungguhe aku nuwun sewu. Sing jenenge rasa tresna lan katresnan kuwi ora nyawang. Mergo katresnan ki sipate wuta. Mula Kang mangkono, upamane aku ndek rasa asih lawan adikku Kumendeng, aja ndok paiduk, aja ndok alang-alangi. Mergo sing jeneng rasa tresna kuwi uruping katresnan kang suci, peparing saka Gusti kang nyipta jagat. Oh, dadi nek dudu tunggal Entuk. lah nek yen ngono aku melu. Kok terus tekan ngendi-ngendi. Aku tak matur kan. Piye to Kakang? Arep golek penemu apa iki mau bab ilmu apa kepiye? Ngene Kakang Prabu. Ya piye para gage matura. Klungsu-klungsu aku tak nderek udu. Saka pangrasaku Kakang Prabu Karsanata ki narendra ingkang banget wicaksana. Merga tanpa beda kaya pasemone pari kae. Pari kuwi saya isi mesti saya ndungkluk. Tanpa beda kelawan Kakang Prabu rumangsa isih akeh babakan ingkang durung bisa ndok tindakake kanthi becik anggenmu nata marang koko ing reka prajan ngendhaleni marang kabeh para kawula. Tegese panjenenganmu ki ratu sing apik, ratu sing becik. Mula saka pangrasaku panjenenganmu ora perlu sambat marang sapa-sapa, ora perlu golek serayan marang sapa-sapa. Bebarengan kelawan adi-adi mayuh nata negara supaya negara ing kandangan iki tetep raharja ning sambikala para kawula kabeh bisa mesem guyu merga saka kawicaksanane Kakang Karsanata. Panemuku kaya mangkono. Ya najan pun Kakang darbi kawicaksanan ning wis tak kandhake ngarep yen pun Kakang babagan kasudibian isih akeh ingkang kecingkrangan. Mula ana bebasan kebunu subuden. Aku njaluk pewarahmu piye? Kudu piye pun Kakang iki? Saiki genti, Yayi Kumendeng sing ndak aturi matur. Kepiye mungguh panemu munadyang sipating putri, ripalungguhan iki derajate wanita kelawan kakung wis ora ana bedane. Matur Yayi. Saiki wayahku ya Kakang. Oleh metu tenan iki. Oleh. Piye? Ngene ya Kang. Yen saka penemuku Kakang Karsanata, Kakang Prabu Karsanata sing bagus dhewe. Sing jenenge ngilmu mbok Kakang sinten niku wau? Danar Merak napa dene kula menika S kok kalih napa S3 napa S dungdung. Sik paling penting menika ingkang namine ngilmu menika wonten pepatah